Penyimpangan yang terjadi dalam menyambut Ramadan seperti ruahan. Ruahan ini arwahan ya. Artinya ritual tradisi yang bisa dilakukan pada malam menjelang masuk bulan Ramadan dalam rangka mengirim doa kepada para arwah leluhur, mendoakan kepada mereka dianjurkan. Kan tujuan ziarah kubur itu mendoakan. Tapi seandainya kita nggak ziarah, kita mendoakan sampai kapan waktu aja. Tapi menentukan ketika menjelang Ramadan nggak ada contohnya. Kemudian munggahan, ini dari bahasa Sunda ini unggah, makan sepuasnya. Kan kalau mau Ramadan sepertinya dia nggak pernah makan, tiap hari nggak pernah makan. Sepertinya. Ya. Akhirnya sebelum Ramadan, karena kita mau puasa sebulan penuh, makan-makan dulu. Ini tradisi yang nggak bagus seperti ini. Kita pasti makan, pasti makan. Atau kita puasa juga pasti kita buka, pasti, udah pasti. Maka dalam kajian-kajian saya itu saya nggak mau kajian itu ada makanan, karena nggak akan ketemu antara ngaji dengan makan. Yang lebih kuat apanya? Makan yang lebih kuat. Saya nggak mau kalau pengajian makan, ya nggak ada. Makan, maka saya bilang nggak boleh bawa makanan. Sebab itu kalau udah makan, ya hilang pengajiannya, hilang. Yang ingat makannya itu. Kalau ini enggak, dia rame-rame makan-makan seolah-olah dia nggak akan makan lagi sudah. Ini nggak benar. Kebiasaan yang tidak baik. Ini harus diluruskan ini. Kalau memberikan makan kapan waktu aja. Kalau ngundang makan orang boleh aja. Tapi tidak harus menentukannya sebelum puasa dengan beramai-ramai, bahkan juga banyak juga menghabiskan biaya dan juga terjadi ikhtilat dan maksiat dan yang lainnya. Kemudian juga di antara lagi menyambut Ramadan dengan, kalau orang Jawa apa bilang, padusan, adus mandi bersama, sampai laki perempuan campur aduk. Mungkin selama ini nggak pernah mandi kali dia, sebelum Ramadan baru mandi dengan keramas dan segala macam. Ini nggak ada yang seperti ini. Mandi yang wajib itu ketika orang mau sholat Jumat, atau ketika dia bersih dari haid atau nifas, atau dia junub, dia wajib mandi. Tapi menjelang Ramadan untuk mandi nggak ada. Kalau mau Jumat dianjurkan kita untuk mandi, bahkan wajib. Nabi memerintahkan, sampai Nabi mengatakan ghuslu yaumil jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Mandi pada hari Jumat itu wajib bagi orang yang sudah baligh. Hadisnya sahih, dikeluarkan oleh imam yang 7 akhrajahu sab'ah. Artinya Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kemudian yang sering juga orang pasang, ini yang keempat ya, padusan. Ini nggak ada ini. Karena dianggap itu barokah dengan mandi itu. Bahkan mandinya bukan hanya ini, di tepi sungai, di pantai rame laki perempuan, telanjang maksiat. Ini nggak benar, bukan dari Islam ini. Sebelum lanjut nonton video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe, nyalain loncengnya, like, dan share ke teman-teman. Iya, tradisi orang Jawa, orang Betawi, orang Sunda, ada yang disebut dengan ruahan, bener ya? Ruahan dari bahasa Arab, arwah. Kenapa? Karena dulu ulama mu'alim-mu'alim di Betawi, di Sunda, ya, di Jawa, itu kalau mau Ramadan, tahu ini Sya'ban kan bulan arwah emang. Jadi orang yang mau lahir tahun depan, itu ditulisnya di sini, Pak. Misalnya habis Sya'ban ini Ramadan, terus Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, terus sampai ke Rajab. Siapa yang lahir, siapa yang mati. Jadi yang meninggal karena corona, nggak corona kemarin, itu udah ditulis Sya'ban dulu. Di ilmu Allah sudah ada, tapi diturunkan ke langit dunia dan kemudian dipegang oleh malaikat. Jika berkaitan rezeki dipegang oleh malaikat Mikail, jika berkaitan dengan ajal dipegang oleh malaikat maut. Maka ulama kita biasa mengirim, karena amal diangkat semua ke langit. Jadi kalau boleh disebut laporan amal tahunannya secara rohani itu hari bulan Sya'ban. Kalau mingguannya Kemis. Kalau tahunannya ya bulan Sya'ban. Makanya dulu kiai kita ngajak kayak ngumpul, kita doain arwah. Ya, karena mereka menunggu selalu ya. Ruh-ruh itu nunggu selalu, Pak. Nafsnya, jiwanya ruh itu nunggu. Kalau ruhnya mencari lagi bagaimana kenal Allah, tapi nafs jiwa enggak, dia butuh kiriman. Kalau masih di dunia, kirimannya jangan Fatihah doang, duren kayak gitu, ya duit gitu. Tapi kalau sudah masuk ke alam kubur, mereka nggak butuh duren, nggak butuh duit, butuhnya apa? Fatihah, sedekah kita ke orang, niatkan untuk beliau, nyampe semua. Disebutkan oleh Imam Ibnu Qayyim 29 dalil, dan beliau mengatakan ini masih banyak, bahwa amal orang hidup sampai ke orang mati bermanfaat untuk orang mati. Salah satunya ruwahan. Maka tadi pagi saya juga bahas ini, ruwahan ini bagian dari apa yang dibahas di kampus-kampus Islam dengan istilah living sunnah. Living sunnah itu artinya ajaran yang ada dalam hadis Nabi lalu dijadikan tradisi, dan tradisi itu hidup, namanya living sunnah. Biar nggak ngaku sunnah bukan mereka doang, Pak. Ya, maka kita doakan rahmatullah ala ulama'ina as-sabiqin, semoga Allah merahmati ulama kita yang buat tradisi ini. Ini tradisi yang sangat bagus, bukan bid'ah ya, itu tradisi, ada dalilnya, dan itu dianjurkan ya. Yang kedua, ini masih nanya aja loh malah kasumtu ya. Udah nggak usah hiraukan. Antum punya imam tadi siapa? Imam Nawawi. Imam Nawawi, cari bukunya, wajib punya. Kalau sudah membahas bab zikir, wajib punya kitab Al-Azkar An-Nawawiyah. Beli, Pak ya. Jangan cuma online-online doang. Beli, baca Al-Azkar An-Nawawi. Nanti buka bab doa sekitar puasa. Ada doa sebelum berbuka. Salah satu hadisnya Allahumma laka sumtu. Juga ada hadis yang kedua, zahabaz zama'u wabtallatil uruku wa sabatal ajru insyaallah. Dua hadis ini bagi Imam Nawawi ini digabungkan ngamalinnya, bukan seperti para amatiran-amatiran dalam ilmu hadis bilang apa? Oh, yang Allahumma laka sumtu dhaif, zahabaz zama'u sahih. Enggak, dua-duanya dhaif. Dua-duanya dhaif. Ketika dua dhaif ini, dhaifnya bukan parah, tapi karena mursal, nggak nyambung. Jika ada dua mursal atau dua dhaif yang tidak parah, gabung jadi sahih, minimal jadi hasan. Kalau nggak namanya ahli hadis amatiran, Pak. Jadi ahli hadis itu ada yang amatiran juga. Jadi dia tuh parsial mikirnya. Padahal kalau ahli hadis, syarat menghukumi satu hadis, syaratnya satu, mengetahui banyak riwayat. Jam'ut turuq, mengumpulkan banyak riwayat hadis, baru boleh bilang ini sahih nggak sahih. Kalau nggak cukup katakan sanad yang ini kurang kuat, yang ini kurang kuat. Cuma boleh sampai segitu kalimatnya. Ada adab-adabnya ya. Terus Imam Abu Dawud periwayat dua hadis tersebut tidak berkomentar. Abu Dawud ini teman Imam Bukhari, Pak, ngaji. Umurnya ya beda 8 tahun lah antara Imam Bukhari dengan Imam Abu Dawud, pengarang kitab Sunan Abi Dawud. Kan ribet antum kalau baca Abu Dawud, bisa 4 jilid terjemahannya. Nah, Imam Abu Dawud mengatakan wa ma sakattu anhu fahuwa salih. Hadis yang aku tidak komentari maka kualitasnya saleh. Saleh itu bagus, bagus, relevan untuk diamalkan. Oke, sekarang coba diadu. Syekh Albani bukan salaf, dia cuma mengaku salafi. Imam Abu Daud salaf. Kalau beda imam sekarang dengan imam salaf yang asli, antum ikut yang mana? Abu Daud. Serius? Udah selesai masalah. Ya, gitu apa cara memahaminya lebih kurang. Wallahu a'lam. Terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih. Nak Nabi Nuh niku dalam hal ini nggih, dalam hal ini syariat ini mansukhah nggih. Syariat ini napa? Mansukh. Karena Nabi Muhammad jelas tuh ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Nggih napa? Jangan. Asallah inni arju ayyukhrijallah min aslabihim may ya'budu la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari zuriyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah Pengeran. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Medina Islam kabeh. Padahal sebagian turunan sapa jajal, sebagian besarnya. Ya turunan yang kafir ngoten niku. Nggih to nggih mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saya Islam kabeh. Yes, ya baru kayak Kanjeng Nabi. Saniki kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpama anak wong saleh tok ora bek. Wong ana sing anake mulai salam bapak urung iso jawab, mergo ora tau salam. Ana sing bapake poso bar iku kesemper, tak takoki kok kesemper. Kula ora tau poso, Gus. Isin anak kula poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum Ad al mursalin ing wong-wong sing diutus. Idz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun. Boyo takwa sira kabeh inni lakum rasulun amin sami dan manane fattaqu wa ati'un wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki derek Ahqaf, Ahqaf nu Yaman nggih, terus sareane Nabi Hud sakniki teng pundi? Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Hadra Maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiang-tiang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoknya Yaman itu artinya tengen-tengen itu pokoknya boro bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sakban. Nggih wulan napa? Sakban. Sakban itu cara Jawa ruwah. Nggih ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sakban. Sakban basa Jawane ruwah. Lah Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah sangka kata roh. Mergo dibarengno khole Nabi sinten? Hud. Mulane kowe kudu bangga nak ruwahan, mergo mbahmu dipadakno Nabi. Ngono kok ora roh, paham ya? Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo khole Nabi Hud niku Saban. Saban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Ini ngoten tok ceritane. Ora usah berdebat. Tok ta ora? Yo cek dhewe ngono tok ta ora malah. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debat no. Cara sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Utawa misalnya dikirimi nggak SMS terus ono jawaban balik padha ora roe. Padha ora roe somben cocok anak ning mati wis. Tapi nak donga niku mujmale. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut 7 dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi, kalau mayit menerima doanya orang mati hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binassil hadis. Ini wa awaladin solihin yad'ulah. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu lana amaluna walakum amalu. Lah anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binassil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama nopo? Hadis. Wong hadis jelas awaladin solihin ya tuh. Cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Dan kaifiyah ya benten-benten nih Kang. Wong kula nate diundang tiang kurang ajar tenan. Kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan, Gus. Ya rada cangkem elek. Lah kenapa ada selamatan? Ya, ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah kula biasa muni khol diguyu wong ngono. Selamatan. Oh cangkemmu ngono. Selamatan jare. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol guyu wong akeh. Selamatan jare. Sing sak uni-unimu parah. Tapi kalau seneng mbek cangkem-cangkem elek ben wong iku napa nggih mari cerdas ngoten mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak binasil Quran. Nabi Ibrahim nggih ndongakno Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to Mas yo tiyang sedanten Mas yo teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran-Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek wong mati? Mangsamu apa artinya wal amwat? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak sing debat mahasiswa padha ora roh iku piye karepe debat iku. Lah anak kaifiyah iku iso khilaf. Nggih kaifiyah. Paham nggih? Mulane kula nate maca, kula nate cerita nggih. Sayyid Zaini Dahlan niku sing ngarang gurune sing ngarang I'anatul Thalibin. Nggih Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing ngarang I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin Syarif Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1200-an mriku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh tau nggih jenengan sing ngarang kitab napa I'anatul Thalibin fi Khalli Al-Fati Fathil Mu'in. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran Sarai napa? Jurumiyah. Dan niku cerita aku iku percaya dongane mayit ya wis iman, tapi percayaku job mukasyafah. Ngene iku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nek ana kiriman donga umum niku rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum keng Mekah, keng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak dongakan kita, dongan Allah ya minhum mau napa? Walhamdulillah. Nah, kiai mriki tahlilan kan malah jos meneh. Aina makanu masyarikil ardi wa magharibiha barriha baqiha. Wa nak donga cek wetan, cek kulon, cek mati ning darat, cek ning laut, kabeh didongakno. Cara roh bahasa Arabe udara, tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arabe dadi. Dadak mikir barang dadi wis pokoke apa min masarikil ardi ila maghribi apa maghribi mriki? Ila ya? Ila apa wa? Ila. Nang daerah mereka wa maghribi. Mriki ila ya. Min masarikil ardi ila apa wa? Khen kena maca. Ila ya. Ila apa wa? Wa ono sing wa ono sing ila kadari kok. Konsensusnya ila ta wa? Padha. Wa wae lah nek cara mestine cara teori bener wae. Tapi ora roh nek. Min masarikil ardi ila maghribiha barriha Bapak aina makan wis pokoke ning ndi wae. Sajane ana neh sekarang ora mati teng udara. Tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae. Tetep bumi. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut ambek bumi. Lha iku rebutan. Niki cerita ben sampean sayang mbek keluar. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. Lho, Pak, kok mboten nderek rebutan? Mboten kula niku untuk kiriman permanen keng anak kula. Anak kula niku bakul sayur jenenge niki teng pasar niki. Niku angger badhe kerja macakno Yasin kula. Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Diparani iku tenan bahwa nama orang itu mang ada. Anak itu mang ada betul masih hidup. Berarti ngipine iku gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anake misalnya jenenge Ruhin ana tenan, Cakriting ana tenan pojok pasar apa. Yes, ana tenan wis. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Ruhin nggih. Nggih nak bar kerja macakno Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayit tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh mau melok rebutan. Ditakoki. Mbah, lah saniki kok rebutan riyen mboten. Niku, Dek sing ngirimi kula pun mboten enten, pun mati. Ditakoki nek lor pasar nek takoki, tiyang nek kok mboten pun mati niku. Lah terus ngirimi sapa ora roh wong loro aku ya ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai itu sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasyafah ulama tertentu. Lah yang khilaf tuh kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora, iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada yang apa? Debat. Sampean delok. Ayo wong Wahabi, aku sering maca kitab karane Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip? Jare sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah atau ghafarallahu lah. Iku donga ta misoi? Lah soal kaifiyah kita bisa tidak. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan keantian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang kados kula wis males debat. Kula sering tamoni tamu, Gus, bekal Gus. Lah apa? Padha debat niku. Aku mah wah ilmu ku debat-debatan aku ngono. Paham ya? Dadi nak ndongakno wong mati iku wis jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak donga iku kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau mbok kirimi donga. Aku yakin bapakmu rebutan. Oh iku nak masarikil ate jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warneng sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lho donga nang masarikil ardi ila maghbariha bakhriha. Masale sing donga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro nih? Berarti bagiannya kan sithik banget. Nah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih, pokoke kowe kudu iman niku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin sholihin sing yat'u. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya iku salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Sing mujma' alaih doa sama sedekah sama haji. Kula biasa maca kitab kathah, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nak wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuhe Nabi. Annam ra'atan min Khos'am, ada perempuan dari Khos'am wonge ayu, ayu banget. Takok. Niku masyhur yen ana ayune bareng. Nabi ku rileks. Nabi niku pas teng haji niku goncekno Fadl. Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdullah bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ge seneng goncekno cah cilik, cek ganteng kuwi. Bocah Khos'am niku mergo cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khos'am. Jadi takok tapi ambek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ya ada basaria. Bukan segalanya steril gitu boten. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga tidak ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl niku di palingno. Fadl, joplengaan cara Jawa pokoke Fadl iku diloroi. Mergo Fadl ora urusan mbek pertanyaane wau dene. Dene diurusan dhewe, paham ya? Kabeh sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir ya ora ono. Ya biasa wae, ben roh, ben sampean roh basaria. Ya biasa do takok. Sampean saiki takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah nang masjid apa? Masjid haram. Ngarep kula niku sujud wong wedok, pinggire wong wedok. Sampai jamaah sing khusuk ngono nangis, Gus. Gus kula nembe niki salat pinggire wong wedok sak urip-urip malah pas teng Mekah. Sak urip-urip nang omah salat nganggo satir malah pas nang Mekah. Jeje. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya. Fadainullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib di saur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Itu wajib. Nah, tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya Bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, tua-tua sugih kan maksudnya misalnya ya. Iku apa wajib niabah wong zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat. Iku ulama khilaf, ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu, ono sing darani ora. Lah, tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben mati wae, Gus. Engko mau 10 juta. Nah, urip malah 40 ya kurang ajar meneh iku malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro niki? Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5. Nak urip 40 kan? Ya Allah. Ono sing kurang ajar. Wis tuwa, Gus. Sampeyan kajine amanat e. Lah piye saiki kena nganggo bendera. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbot teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji mandub. Haji mandub ngeten nggih, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini jadi sakit mandub. Mandub itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wong iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti gak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji, tidak apa-apa setelah apa? Digantikan, setelah diwakili. Tapi teng Indonesia betul melampah nggih. Sing melampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang. Jadi eling-eling, donga, sedekah, haji itu sampai mayit. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip, nak niku malah mayite sing kasus. Lah, nak utang gak sing kasus mayit to, misalnya Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah, iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nak iku sing mati. Ya ya ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip, Pak. Mulane ana sing protes aku. Gus, jarene utang mayit yo disiksa. Lah, tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nak utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham nggih? Jadi wau sing mboten khilaf nu doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim walaisa fis shadaqati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa? Khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tenggene kancane bapak. Ngendikane Nabi kan apik-apike kaapikan iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Jadi nak sedekah anil mayit itu angsal. Ya jelas ya idza mata ibnu adam inqatha'a amaluhu illa min salasin sedaqatin jariyah. Terus napa au ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin ya.